Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiru. Wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyati amalina. Man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وتابعين أجمعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد. Sagunging para alim, para ulama, sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang tuhu kinabekten, dumateng para bapak-bapak, ibu-ibu, para undangan, para hadirin wal hadirat, wabil khusus kadang besan sakukuban ingkang tuhu kinormatan. Saderengipun langkung rumiyin sumangga kita ngaturaken raos pujalan puji syukur dumateng Arsa Dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun peparing pinten-pinten kanikmatan kesehatan kawulujengan sehingga kula sarombongan saged sowan silaturahim wonten ing wali matul ngurus ing siang punika kanthi kawontenan wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Kaping kalihipun rahmat tuwin salam mugi kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tansah ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Ingkang kaping tiganipun kawula sesulih saking bapa sahri sakwarga sepindah kapureh ngaturaken salam taklim katur dumateng kadang besan umumipun dumateng para rawuh blenggas sedaya pramila. Kita ikraraken kanthi waosan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kaping kalihipun kawula sarombongan ugi tiyang sepuhipun kalih saperlu andherekaken pinanganten sekalian saperlu masrahaken pinanganten sekalian dumateng kadang besan ngantos boronga wonten dalem mriki anggenipun anggula wentah mringsainipun anggenipun bebrayan mugi-mugi wonten ing dalem mriki waget kraos ayem tentrem boten wonten alangan rubeda punapa-punapa kanthi ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kaping tiganipun ngaturaken agengipun pangampunten anggen kawula sowan kurang subuh sito trap sila wonten ing ngarsa panjenengan sami kawula nyuwun agengipun pangapunten ingkang saageng-agengipun ugi ngaturaken agengipun panuwun anggen kawula sowan sampun kaparingan pasugatan pahormatan sopalenggan ingkang sae mengkaing kawula sarombongan ugi kawula wau sampun kaping kalih anggenipun dicaosi dahar pramila ngaturaken agengipun pamuwun mugi-mugi amal kasainanipun kadang pinsan tansah dipun cathetho dening Allah dados ngamal ingkang sae mengkaipun Allah Subhanahu wa taala. Ya salajengipun mbok bilih mangke sak paripurnaning wali matul ngurus ing siang punika sampun paripurna kawula sarombongan nyuwun iti pangestu kepareng nyuwun pamit mugi-mugi lampah kula saking dalem mriki ngantos dalemipun piyambak-piyambak tansah panggih rahayu widodo ndereng sami kala mboten wonten alangan setunggal punapa. Ingkang terakhir bilih mbinjing antawis pukul sedoyo pinanganten sekalian ugi sak pendherekipun kapure sowan wonten ing dalem klorogan mekaten ingkang saged kula aturaken pamundhut saking bapa sahri sakeluarga. Dumateng para hadirin wal hadirat ingkang tuku kinurmatan
Mbok bilih kula cekapi semanten angin kaulo matur kirang langkung angin kaulo matur kaulo nyuwun agengipun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Akhiripun Allah mafik ila wa mitorik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan diperatitis datan wonten ingkang karumpi dawa pangantikan bapa sunan ingkang sampun hangudan lekas-lekasing sediawet saking paringipun katang besan Sutrisno dikeparang sampun ngaturaken Bagus Edi Kurniawan kunjuk ingkang homeng karso kalengan para tamu legah satawis madyaning suko kang putra kalih badhe ngersakaken lukar busana lumantar tedak kirap ingkang badhe pinurwakan mijiling risang subo manggolo kang arso kadherekaken pepethaning putri domas mewah manggolo subo ingkang kalengan wusaga ing karya. Dias beleng lenging toring rang sukmo memanisnya ngekuwung merabanyus muda ngering sun lir tinantan dring puspita mring setirik rukmi barirong mraban nyoris so tanggeping buri lah punika ta para sinoman ingkang sinar Yohana wong kidha suwana marak seba ing ngarsane ingkang handutuk tinunggulan pangarsane lagu kepareng sigra nderekaken jekaring sang raja sadina ratu sadalu niki sehat maja pengeten saribit Bagus Edi Kurniawan mewahne Mas Ayu Yusmita Widyastuti arsa tumuju mring madaning sasana busana praptenggan kang dinuju suba manggala hangika padha marang kang nembi binuja krama ngaturan jengkar saking sasana rinenggo tumuju mring madaning sasana busana lukar busana nata gumanti busana satriya tama kataing samrana oleh ngayak tumuli sinigeg sinungsul Sri Narendra kapyarsa punya jroning angkasa Mas monggo kula dherekaken kang minor juweng jagat raya kian sembah bening lun kapur bari sang merbeng rat sigra jengkar saking sasana rinenggo Srat Maja penganten saribit lekasing sedia rasake nanti manjing mring madyaning sasana busana sasana panggonan busana ageman arsa lukar busana nata gumanti busana satriya tama nolat lekasing sang pangarsa ingkang sampun jinempana ing angin cinandi ing hawiyat anenggih punika Ki Hajar Dewantara ing ngarsa asung tulodo ing madya mangun karsa tuku Handayani dumugi kang tinuju sekareng paiwahan tumuli dadaya mangke sigra karengkuh dening ibu Dewi Ningka Paes sang rasuk busana satriya tama karana paragane kirap boten kawis tinal saking diwaraning barikian kepareng sinebet anggen kulang purumpaka kirating ponang katae samarana kungeling Sri Narendra tumuli kasuwun kinelak suwun nuwun.